Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Ini ingin mereview, ada saudara yang lagi panen porang itu ya, teman-teman. Semoga review saya nanti bermanfaat itu aja ya. Ini mereview ada panen porang, terus kita nanti tanya ya harganya berapa sekarang itu ya, teman-teman. Semoga bermanfaat. Nah ini ya, sampai bawah sana ya. Wis, kita lihat itu masih diambil sedikit aja udah dapat segitu banyaknya ya. Jan sepanen raya bosi, panen geden. Wih, kaya ngono. Keru wegane ya saiki wis medeni. Beh sakmene wis oleh sakmono mbane. Kuwi lho. Bose ya guyang-guyu ceritane lek koyo ngene iki. Kaya ngono kae lho. Lah sakmene nek sakmono mbane. Beh. Jan. Lho, Pak Otong. Lho, Pak Otong ceritane iki Pak Otong. Beh, kaya ngono kuwi lho. Jan. Ndi sawaris? Yo epek coplok. Sik to ndelok iki kok. Beh, kek duit lagi apa koyo ngene iki? Sapi. Kok ki apa lek koyo ngene iki, Kang? Lek koyo ngene iki regane ya medeni. Regane piro, Bos? 11.000. 11 per 11. 11 ya saiki. Saiki lho, Lur. Saiki regane coba wis 11.000. Ayo gak dipeki wat-wat, Lur. Lah iki lho isih 2 taune sakmene gedine. Jan. Dah sing 5 kilo barang, Lur. Oh ini lho, Lur. Iki usume iki wae percobaan, perporangan. Iki yo epek karo dipacul sisan. Dadine kita luwipin ngene. Lah sakmene lho. Iki kur 7 meter musuh 8 meter wis meh sak ton nek ngene iki. Yo. Kaya ini lho, Lur. Olahe meh sak ton 7 8 lho, padahal kuwi 8 meter musuh 7 meter berapa kuwi. Kaya ngono lho. Lah kok meh sak ton. Jadi kaya ngene lho, jan ploso. Lah kesor kae ya epek apa kae? Coblok ya. Nyoblok. Ini kok percobloan, Lur. Ini ya kon dilok tok. Oh. Tak diwilok serke lagi nyapa kabeh ya tunggale ya. Kon diwilok iki ya review, Lur. Review iki muga-muga petani porang semakin jaya raya. Nah, jeneng kene ya ning mandore. Weh, kaya ngono Pak iki. Halo. Halo. Halo, Bos. Gimana porang? Nah, porange jaya saiki. Oh, jaya. Heeh. Piye Bos kata-katane, Bos? Oh, kata-kata hari ini ayo yang semangat para petani, pejuang porang. Boh, kayane lho, Lur, ayo diterone semangat, Lur. Wis jan. Semangat 45 lho. Iki ndi? Iki kok persiapan papan ono endi kok perang rene? Papan, Bos. Eh. Persiapan papan. Wis kaya ngene lho, Lur. Kalau bibitnya itu, Bos, di depan rumah. Kono. Ning kono kae ya bibite. Yo. Wis tak ning kene ae. Boleh ya kok iso le sampeyan mbiyen bekal. Oh, rek, Bos. Jan horek tenan. Yo. Pak Ito semangatnya luar biasa. Mosok porang payu larang. Jan.
Wis tak balik munggah rono neh leno. Balik enggak, Bos? Dilok porang sing Yen ndelok porang sing ampek mebul. bubul. Tekonono. Iya. Heeh. Yo ngurang ngono engko mesti lho. Dake. Iki lho, Lur. Oh, yang ini. Itu, Pak. Piro? 11.000 lho, San. Wis padha ae. Padha ae. Padha ae. Oh, ini lho. Jan. Luar biasa, Lur. Petani porang iki pokoke jan iso guyu tenan. Kata-katane piye, Bos? Kata-kata le panen porang iki piye kata-katane, Bos? Mantap. Mantap. Harga kurang mantap. Oh, kulo wong. Nah, kata-katane harga porang mantap. Ayo gak dipeki sing urung dipeki. Kena ki munggah haji. Umroh. Ya tenan Lur iki, Lur. Kena umroh tenan iki. Ya sak ton wis pira? 11.000 ya 11.000 gede. Ha 10 ton wis kena ki umroh tenan. Siwang Jaya. Dan Apa? bejan. Iki lho, Lur. Oh, ya. Gede-gede. Duh. Woi. Kata-kata hari ini coblok naik gratis. Harga istimewa. Ngomong lek bakul-bakul coblok iki. Wah, ngono kuwi lho. Wuh. Oh, anu pekerjaane sak Indonesia. Kata-kata hari ini, mari kita semangat. Porang harga 15.000. Ya ngono. Weh. Ojo lali sambat lan menyerah, Lur. Aja lali sambat karo Karo ngeno kene lho kata-kata ke. Sambat lan menyerah, Lur. Aja lali sambat karo menyerah, Lur. Loh, kono kuwi lho, Lur. Kuwi kek pirang kilo sakmono kuwi? 4 kilo. 4 kilo saiki berarti wis 44.000. Satu biji, Lur. Dek ping 10.000. Lah ya piro berarti kuwi? Batang jajal Bos piro? Ping na dhewe. Heeh, ganti pengne wong sing ndelok iki. Pingane batur. Iya. Ganti pengne sing nonton. Wis mumet biasan. Ngumet. Ngeping naik dhewe ae. Medi wae. Lah kowe panenanmu piro, Bos? Aku to, Heeh. panen aku 7 ton. 7 ton beh kaya ngono lho. Kena ke haji omong. Ke munggah haji. Kira rego piro pas 7 ton kuwi? Buka pertama ya isik 3,5. Yo. Lah, 3,5 bongko iki. Lah kaya ngono kuwi. Ya dadi Ngapusi. ning kareng ngeweh nonton naik batur. Lah kok ngapusi bedilat batiran jaluk. Udah ya teman-teman, tak akhiri dulu ya video review saya tadi. Semoga bermanfaat, itu aja ya. Terima kasih. Saya akhiri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neng paling ngomong gitu story ini.